Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi bi asrafid darin amin. Waktu wujubiha utawi waktune wajibe zakat fitrah. Bab zakat fitrah ini kemarin malah wajib bagi setiap orang Islam sing mukallaf, wajib untuk dirinya sendiri maupun atas nama orang Islam lain sing menjadi tanggung jawabnya nafkahnya. Kemarin terus ukurannya adalah 4 mud. 4 mud dari makanan pokok atau bahan makanan pokok. Nggih niku takeran nggih. Jadi karena takeran niku mungkin hasilnya timbangan ya berbeda-beda. Bisa 2,5, bisa 2,8, bisa 2, bahkan ada yang 3 lebih. Jadi ada yang 3 kilo lebih ngeten. Karena ya takeran niku mungkin ukurannya podo ning barangnya beda-beda, beras jenis berasnya beda-beda akhirnya timbangannya ya beda. Terus waktu wujubiyah utawi waktune wajibe zakat fitrah iku tajibu wajib bihurubi syamsin kelawan surupe srengenge akhire yaumin ing dalem akhire dina min Ramadhan sing bulan Ramadan. Jadi mulai wajibnya zakat fitrah adalah tenggelamnya matahari pada akhir bulan Ramadan. Itu mulai wajib bayar zakat fitrah. Kalau sebelum itu berarti belum wajib, walaupun boleh nyicil atau takjil bayar zakat fitrah. Jadi tanggal 1 Ramadan itu sudah bisa bayar zakat fitrah, sudah bisa, tapi niat takjil zakat fitrah. Tapi belum wajib. Wajibnya harus mulai di akhir bulan Ramadan. Waya julan ngetokake waya julan ngetok ilan menang waya julan menang apa ikhrajuha ngetokake zakat fitrah min awali Ramadan saking kawitane bulan Ramadan. Nah niku iki sing boleh mengeluarkan zakat fitrah di awal Ramadan. Wal afdalu utawi kang afdal utama iku ikhrajuha ngetokake zakat fitrah ba'da sholatil fajri sakwise salat fajar wa qabla idil lan sadurunge salat Id. Dadi sing paling afdal pancen malam tebir kae bar salat subuh gitu, sebelum salat Id. Niku sing paling afdal. Tapi nggih niki jarang nggih, jarang. Masakan niki nggih paling mboten malam hari niku wis malam tebir niku wis kathah sedo. Bahkan ada kampung lain sing belum tertimlah 2 hari atau 3 hari sebelum Idul Fitri niku wis ditutup malah sebab nggo ngatur masalah pentasarufan. Niku men gampang mbagi. Nah niki kebanyakan nggih malam hari tebir niku lebih do bayar walaupun sebelumnya ada tapi sing okah niku malam tebir. Ya karena memang kadang dari sisi manfaat niku nek le ngenake zakat fitrah niku sebelum tebir misalnya siangnya atau 2 hari atau 3 hari sebelumnya umpama langsung nggih dibayarkan langsung pada mustahik tidak lewat panitia misalnya. Niku misal kanggo sing miskin ya selak kanggo masalah ini. Selak kanggo terus ya mungkin dia butuh arep bayar zakat fitrah ya kan misalnya lek iso dienggo niku. Tapi niki nek teriki sing ambil macam nggih malam harinya atau pagi setelah sholat subuh tapi sebelum sholat Id. Nah, ini kira dia biasanya ini sibuk. Nah, sibuk ya penting dicicil saat durunge. Wa ya harum lan haram apa takhiruha ngakhirake zakat fitrah ilama maring wektu ba'da sholatil Id. Di sakwise sholat Id. Jadi haram. Jadi tidak boleh mengeluarkan atau ya haram. Artinya haram itu dosa. Nah niku yo entuk wae tapi dosa artine niku yo nek ora ngetokkan malah dosa lek ora ngetokke tapi ngetokke di luar setelah saat juga dosa. Tapi jenenge yo nek ora ngetokke dosa wong barang wajib tapi nek ngetokke niku dosane dosa ora le bayar dosa wektu ngetokke wektune niku lho. Nek wajib bayar wajib bayar. Niku. Tapi dosa karena sudah di luar setelah selesai sholat Id. Nah niku. Jadi dosanya bukan dosa karena bayar fitrah tapi dosa karena telat niku wae. Terus man tusrafu lahum zakat. Man utai sapa wong sapa iku tusrafu den bagai. Sapa lahum den bagai lahum maring man apa zakatu zakat.
Jadi kepada siapa saja zakat fitrah itu diberikan. Tusrafu den tasarrufake utawa den wehake lil asnafi ma apa zakat lil asnafi maring pira-pira pontho golongan asamanati kang 8. Ada 8 golongan sing ten surat atau bani wong Al-Qur'an. Au man utawa wong wujida kang ditemu sapa menhum saking samaniyah atau sak ketemune dari 8 golongan itu ora kudu 8 golongan ini kabeh, karena memang ada yang tidak ditemukan saat ini wisan. Saanone ning kono ana sapa dari 8 golongan itu. Fi baladil muzaki ing dalem negarane atau wilayahe wong sing bayar zakat fitrah. Jadi sing nggo patokan nggih wilayah kita sendiri di mana kita bayar zakat fitrah, di situlah sing nggo patokan siapa saja yang mau diberi dari 8 golongan itu, apakah semuanya ada atau hanya sebagian. Wahum utawi ala asnaf samaniyah, wahum utawi sing 8 niku wau iku al fuqara'u pira-pira fakir wal masakin lan pira-pira miskin wal amiluna lan amil sing ngurusi ala zakat sing nandangi zakat diambil niku nggih ya carane niku ya njupuki zakat ya nasorofke. Jadi njupuk karo nasorofke ora amin nambani tok. Wal ma'alafatu lan wong kang den lulutake utawa sing den candhangi apa kulubuhum pira-pira atine artine niku wong sing masih dicandhangi artine niku karena masih lemah imannya utawa baru masuk Islam, sing anyar perlu di atine perlu diluk di niku dicandhangi diperhatikan men kuat atine. Wal mukatabuna lan budak mukatab, di budak mukatab ini ku budak sing dijanjikan oleh majikan nek kowe iso mbayar semene tak merdekake. Lah niku bisa mendapat zakat fitrah. Walau gharimuna wong kang utang sing memang secara syar'i diperbolehkan, utang sing memang bukan sekedar untuk berlebihan mewah-mewahan, ora kok utang untuk mobil, utang untuk motor, tapi utang yang untuk kebutuhan sing mendesak, memang untuk kebutuhan pokok, atau utang karena memang untuk mendamaikan dua persengketaan, jadi yang dibutuhkan. Misalnya ada pertengkaran entah dua orang atau kelompok, nah dia untuk mendamaikan dua orang itu butuh biaya misalnya, dan itu termasuk sing berat diberi zakat fitrah. Walam mujahiduna lan perang fisabilillah dalam nama Allah Ta'ala. Di jihad fisabilillah memang betul-betul perang di jalan Allah. Nah itu mengangkat senjata. Nah niki. Wa ibnu sabili lan ibnu sabil. Nah wong sing lelungan, wong sing dalam perjalanan dan memang kehabisan bekal. Nah niku. Jadi 8 golongan. Ati wong fakir niku wong sing ya ora ndek mbut gawe, ya ora ndek bondo. Ora ndek mbut gawe, ora duwe bondo. Utawa duwe bondo tapi tidak cukup. Jadi enten keterangan fakir niku mungkin duwe duit 10 juta misalnya. Terus umur 40 duwe duit 10 juta. Tapi dhek niku duwite ngaku ora diusahake, gur disimpen tok nggo mangan harian. Lah misale umur tekan 60 tahun misalnya nggih. Umur 60 tahun jeneng umur normal kepadatan umur Kanjeng Nabi 63 tahun misalnya. Niku misalnya dalam satu hari niku wong mangan niku biaya hidupnya dia 20.000. Dari 10 juta niku misalnya gue mangan harian ketok kelon 20 terus yo ora cukup tekan umur 63 misalnya. Dikalkulasi berarti iki sedina ming ora 20.000 tapi ming 10.000 misalnya. Duwe duit akeh tapi coba dikalkulasi umur semono iki nggo sedina umur butuh 20 kok ming 10.000. Niku termasuk golongan fakir. Karena duitnya tidak dikembangkan, tidak diusahakan, tapi tinggal usaha
niku beda meneh niku. Nek dienggo usaha kok berkembang, niku mengke golongane ning miskin, dadi miskin bukan fakir. Kalau dari hasil usaha itu tetap belum cukup. Dene wong miskin niku duwe bondo atau duwe hasil tapi tidak cukup untuk memenuhi kebutuhannya. Wal amiluna ala zakat amil itu sing bentuk itu presiden atau wakilnya. Artinya wakil niku pembantunya. Nah, kaya ngene dhewe kan negara itu kan presiden punya pembantu sing menteri. Nah, menteri sesuai bidangnya masing-masing lah. Menteri ini nek Indonesia sing ngurusi zakat kakak ya menteri agama. Menteri agama punya seksi-seksi sing bakal ngurusi madrasah, ngurusi zakat macam-macam ada sendiri. Nah, niku berarti gini berarti kita harus jeneng amil harus dibentuk yang resmi oleh negara. Jadi, entah dari orang dhewe ya nang Kementerian Sleman atau tingkat KUA, tingkat kecamatan di KUA. Tidak bisa dibentuk panet amil itu enggak bisa, takmir itu enggak bisa. Kalau membentuk amil panitia enggak apa-apa, tapi amil enggak bisa. Tapi kalau panitia yaitu belum bisa, kalau tidak resmi tidak bisa menerima zakat fitrah. Jadi harusnya kalau bentuk anak RPD itu enggak bisa. Harus yang bentuk ini adalah yang lembaga resmi dari negara. Nah itu enggak bisa, RPD ini enggak bisa. Kemudian yang jeneng amil itu tidak hanya nampani tok, kudune amil niku ya marani ning wong sing arep bayar zakat. Marani ditimbang. Terus dikumpulke lagi dibagikan. Jadi niku iki amil ora kok duduk manis tok. Ya kudune ya marani, mengambil juga membagikan terus menghitung niku. Iki jadi sajane bisa langsung, jane ora kudu dikumpulke sik ora, tidak harus misalnya amil saya moro nang ngene sing arep bayar zakat. Begitu saya terima terus langsung tak bayarke ning ngene sing arep dinaiki zakat itu langsung enggak apa-apa. Ora kudu dikumpulkan mesti dhisik ora kudu. Niku amil. Kemudian mu'alaf sing nembe masuk Islam. Wong sing nembe masuk Islam dan imannya belum kuat, maka perlu dinaiki zakat biar dia merasa senang dengan Islam, menatine seneng karo Islam. Nanti dengan Islam seneng akhirnya jadi tambah kuat. Atau dia baru masuk Islam, jadi imannya wis kuat, cuman lingkungan, jadi dia orang yang berpengaruh. Misalnya wong masuk Islam kuat, ya suga, tapi dia orang berpengaruh, artinya berpengaruh di kalangan lingkungannya sing padha dene non Islam biyen sadurunge. Nah, dengan diberi zakat biar bisa mempengaruhi orang-orang sing belum masuk Islam bisa masuk Islam. Niku dadi wong mualaf. Mukatab, jadi mukatab niku budak. Jadi nyembian budak niku padha karo harta rampasan. Jadi nek perang kok menang, niku mengke sing kalah niku dadi budak. Baik laki-laki maupun perempuan niku dadi budak. Nek wong biyen niku nek perang niku. Nah iki. Lah niku budak niku mengke umpamane karo majikane niku dijanjeni kowe nek iso mbayar aku 10 juta, kowe tak merdekake. Lah budak ngoten niku lah sing bisa menerima zakat fitrah. Dine sing ngukah ra apa-apa biar dia iso nyicil. Nyicil untuk saiki zakat fitrah digabung dari beberapa orang untuk sak kental misalnya ada didol untuk berapa juta bayarke. Sesuk tahun ngarep untuk meneh zakat fitrah meneh atau saka sedekah dikumpulke bayarke. Nah, tapi kalau budak umum tidak dijanjikan semacam itu tidak bisa menerima zakat fitrah. Di budak-budak yang tidak dijanjikan merdeka oleh majikane dengan bayaran tertentu, niku tidak bisa menerima zakat fitrah. Gharim wong sing utang wae nggih, utang niku memang kebutuhan pokok mendesak secara ekonomi atau utang karena untuk mendamaikan dua persengketaan. Niku gharim. Pertengkaran misalnya dua saudara perang atau dua tetangga atau warga, untuk mendamaikan itu dia butuh biaya. Misalnya ngono kok
panganan apa nggo nukokke apa biar satu sama lain iso damai. Lah niku terus nganggo utang niku dia berhak menerima zakat fitrah. Jihad fisabilillah niku cara zaman niku perang, ikut perang bela agama Islam tapi tidak termasuk di dalam daftar. Artinya niku sukarela, relawan. Jadi cara zaman Kanjeng Nabi niku wong sing melu perang niku ana daftare, sing memang tentara resmi karo sing ora. Nah, sing tentara resmi sing melu perang kan untuk jatah dibayar. Untuk duit. Nah niku sing untuk duit niku tidak bisa menerima zakat fitrah. Tapi yang sukarela ya sudah melu perang tok, penting melu ngewangi wong Islam. Nah niku nanti bisa mendapatkan zakat fitrah walaupun dia orang kaya. Walaupun wong sugih tapi nek melu jihad fisabilillah melu perang niku boleh mendapatkan zakat fitrah. Wabna Ibnu Sabil niku wong sing dalam perjalanan dan kehabisan bekal. Dan perjalanannya dudu maksiat, ora perjalanan arep ndelok konser, ora ndelok apa nih, mboten, tapi perjalanan sing sunnah atau sing mubah. Nah niku. Misalnya perjalanan arep silaturahmi, perjalanan arep ngaji, perjalanan arep mondok sing jauh. Nah niku termasuk Ibnu Sabil. Ini jadi ada 8 golongan wong nggih. Fakir, miskin, amil, mu'alaf qulubuhum, terus mukatab, gharim, jihad fisabilillah, terus Ibnu Sabil. Niku 8 golongan sing bisa menerima zakat fitrah. Terus alladzina la yajuzu daf'un zakati lahum. Alladzi utawi wong akeh la yajuzu ora wenang apa daf'un zakati menake zakat lahum maring alladzina. Orang-orang sing tidak bisa menerima zakat atau kita tidak boleh memberi zakat pada orang itu. Sapa wae orang itu sing kita tidak boleh memberi zakat pada mereka. Hum alladzina ku al-ghaniyyu. Wong sing sugih biskas bin sebab nyambut gawe au malin utawa pancen sugih duwe bondo. Duwe bondo misalnya pancen warisan misalnya, warisan tinggalane wong tua sugih, niku tidak berhak menerima zakat fitrah wong sugih. Namlal abdu budak. Nah ini jadi budak secara umum niku tidak bisa menerima zakat fitrah. Nek mau kan mukatab ini budak sing dijanjikan oleh majikane nek iso mbayar dimerdekake. Lah niku untuk zakat fitrah. Tapi nek berbudak tok ora dijanjeni merdeka karo majikane ya tidak berhak menerima zakat fitrah. Nah niku. Terus wal kafiru lan wong kafir itu juga tidak bisa menerima zakat fitrah. Waman wong lan wong tazamu kang wajib sapa lazim kang wajib al muzakiyah ing wong kang bayar zakat apa nafaqah iman. Orang yang menjadi tanggungane. Misalnya sampean iki duwe pembantu nang omah atau saudara. Jadi misalnya sing saudara mau sampean memang uripe sehari-hari karo sampean, jadi tanggung jawabmu. Ekonomi mangane misalnya, karena dia enggak mampu tanggung jawabmu, maka kamu tidak boleh memberikan pada orang itu. Walaupun orang lain iso zakat fitrah pada orang itu. Tapi sampean yang tanggung jawabmu itu kamu enggak bisa. Nek dia bayar dia ora apa. Misalnya kamu punya pembantu apa sing hariannya memang tanggung jawabmu, itu enggak boleh sampai nomor tapi nek wong liya ora apa-apa malah. Terus Banu Hasyimin, Banu Muthalibin, Banu Hasyim, Banu Muthalib. Nanti Banu Hasyim niku nggih sing keturunane Kanjeng Nabi. Banu Muthalib niku keturunane Abdul Muthalib. Hari Abdul Muthalib. Ya padha karo itu sami keturunane Kanjeng Nabi. Baik saka ngene sebenarnya sami ya Abdul Bani Muthalib ya turun Kanjeng Nabi. Para habaib sayyid niku tidak bisa. Terus waman lan wong yasrifu kang nasara kesamaan ing zakat fi maksiat ing dalam maksiat. Membayar zakat pada orang sing orang itu nanti artinya urusan maksiat. Orang itu
Misalnya sampean bayar zakat fitrah yang si B, tapi saya ngerti si B kita anaknya zakat fitrah engko dienggo maksiat, misalnya disumbangke nggon tempat maksiat, nah itu enggak boleh. Nah, utawa wah iki si B iki nek tanah zakat fitrah engko mesti dhewe nggo masak-masak nggo pesta pora nggo mabuk-mabukan, enggak boleh. Nah, jadi ini ada orang-orang sing kita tidak boleh bayar zakat kepada orang itu. Pertama wong sugih budak, nomor wong kafir, nomor nomor 4 orang yang menjadi tanggung jawab memang secara ekonomi dan menjadi tanggung jawabnya. Nomor 5, nomor 6 itu niku Bani Hasyim Bani Muthalib atau para dzurriyyah Rasulullah, dzurriyyah Nabi. Terus pada orang yang mana dia menerima zakat akan digunakan untuk maksiat, maka kita tidak boleh zakat fitrah pada orang itu. Sementara niku riyen ilahuna wallahu a'lam.